nganti cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo, kabare piye? Wah, Durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Waladrupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta eneng tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud menungsa. Lho, wujud menungsa? Ya. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosik. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong melayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Weh lah dalah. Jagat wisane Ngubathara wayah Bathara jagat. Tara. Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagadgrinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjang Jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari. Ana ratu telatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe Dewi candhak sirahmu jegeluke nang nemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene
tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parat. Weh, adalah. Matek kowe, Ron. Buatange nang pinggir dalan. Men wis ben mati wae lah wong-wong Ngamarta padha runtik atine. Kagol atine. Dewi Janaka, Dewi Werkudara. Ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Oh. Sapa takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsen. Cium, cium, cium. Ora nggih tak dupak raimu. Dupan. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Oh, ha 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 ha. Wah, ora apa-apa. Hai. Ayo, sambat kowe. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hai! Hai! Ndas apa kuwi? Ndasmu. Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lursi jalma tan kena kene lho. Wong digdaya aja gleleng. Isih ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawarsari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nek aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, mergo aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu. Ngopo kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Bawarsari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawarsari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok ya gelem. Hus. Panjenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawarsari ki arep ngambung kowe. Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe ki rak diwedokke to. Sin. Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawarsari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to.
Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Baworsari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, merga kowe natoni atine Semar. Kowe mentala karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Manuswa kang layon besone diculke to Kak. Dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak. Kumel kocam ratnya maratani. Wis to Pak kelangan Bagong kok yo arep suduk salira. Wis arep gantung to Pak. Bagong. Ora ana sing nglipur karo aku, Dole. Nek ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar. Aku jaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semarajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar, aku saguh goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming nala garing karo Petruk. Petruk garing aku tulung ana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampeyan. Kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke karo batur-batur kaya ngene? Reng, nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan kita itu. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye iki? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo. Aku wong Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka Dewi Werkudara
njaluk mati cara piye? Yung. Kuwi. Rastra. Wis, semene wae aja sesek-sesek. Tak seseke wis ra gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding kilurap nenggih Prabu Pathokol Bawarsari. Babar dalane wujud kilurap Bagong miwah Sang Dewi Waradramati. Aja macam. Ngandel ora. Glelenge ra jamak-jamak. Wis anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Wah, aku doyak apa mau? Ndoro Werkudara. Heeh. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane. Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati. Aku terus medungul, ngapae? Ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robyong kon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradramati. Berarti ketemu Dewi Waradramati. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Kok sore mau, Gong? Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Nyau. Antil mudar. Sing tok ngendhelike nganu, sapa? Dewi Waradramati. Heeh. Ambok ditokke. Gusti Waradramati, medal Gusti. Niki pun paripurna lampane, Gusti. Tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petruk. Wah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to, Tru. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuki dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene yo. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lungguh ning mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresna karo kowe. Aku ya tresna karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang dunekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuh. Sisa-sisa ampuh aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Lho. Mboten napa-napa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Heeh. Nek tak gawake kene ndak disaur sapa iki. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradramati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lelampahan menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal.
sampun wonten conto kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggiya raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.